Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad ala nabiyya wa la rasulullah Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jamaah Masjid Nur Rahman insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah amin. Puji syukur monggo langur rumiyin kita tansah kunjungaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dan ingkang sampun paring kathah nikmat dumateng panjenengan insyaallah sehingga wonten ing saten menika fa insyaallah sanadyan gremis nggih insyaallah panjenengan insyaallah menika betul-betul dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala dados umat ingkang beruntung ingkang badhe dipun paringi rezeki nggih menika rezeki arupi ilmu. Amin. Jamaah insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sholawat serta salam monggo tansah tetepno dunya dumateng junjungan kita, uswatun hasanah kita, suri talatan kita ingkang samangke badhe kita ajeng-ajeng syafaatipun nggih mboten sanes nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, sahabatipun lan sinten-sinten tiyang ingkang saleh ingkang kersa nggih menika ngagem syariat Allah Subhanahu wa taala nderek pedoman beliau Quran kalian sunnah sehingga fa insyaallah temen panjenengan insyaallah samangke dipun lebetaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala dipun pejahi kanthi husnul khotimah. Amin. Jamaah insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya. Mboten ngraita bilih menika wau ya ketiban sampur mbanjeli KMM ya Mubarak Muhammadiyah saking cabang Blimbing wonten saten menika qadarullah ingkang pikantuk amanah mboten dumugi insyaallah mboten ngirangi nggih menika anggen kita niat kita nggih menika thalabul ilmi sehingga insyaallah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala malah nambahi nggih menika ilmu ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah Masjid Nur Rahman insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala liripun nggih menika sejatosipun manungsa niku nggih menika sejatosipun ming berputar dipun wong salamang suli kemawon ingkang kala enjang ngantos siang ngantos wonten ngantos dalu ngantos enjang malih sehingga sejatosipun ming rutinitas sehingga pripun caranipun panjenengan sakala nika ngginakaken rutinitas kala wau kanthi kesaenan amargi samangke akan berulang-ulang sehingga napa ingkang kita tanem napa ingkang kita perbuat badhe dipun suwuni tanggung jawab dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila menika mawi ilmu. Sehingga sok sinten tiyang ingkang kepengin sukses wonten ing alam donya nggih menika mawi ilmu dunia. Pasamangsulipun tiyang ingkang kepengin sukses wonten ing akhirat berarti nggih ngagem ilmu akhirat. Ananging Allah Subhanahu wa taala berjanji kados dene sok sinten tiyang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, hari akhir, takdir, qada dan qadar, kitab, Rasul Allah Subhanahu wa taala orang yang berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala karena dirinya ini nggih menika betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, liripun tiyang kala wau napa niku ngagem ilmu lebih banyak nggih menika wonten ing akhiratipun.
Ternyata Allah Subhanahu wa taala akan memberikan nggih menika keteguhan hati dumateng tiang-tiang ingkang lebih banyak prosentasinya terhadap akhirat, terhadap akhirat. Sehingga kados dene tiang ingkang nggih tiyang ingkang lumampah umpamipun sengingine wonten etan nggih, senginginipun wonten etan menika yen awake dhewe nggih mlaku ngilen bayangane enten etan apa enten kilen, Pak? Bu. Enten etan? Oh, sengingine enten etan awake dhewe mlaku ngilen. Bayangane enten etan apa kilen? Nggih, enten kilen nggih. Lah niku yen mlaku ning etan bayangane enten kilen apa etan? Nggih tetep kilen nggih. Lah niku kados dene kita niku mengejar dunia, yen umpaminipun kita niku mengejar dunia kados dene kita mengejar bayangan. Mengejar bayangan niku yen mlaku ngilen bayangane tetep ndisiki awake dhewe napa luwih keri, Pak? Bu. Ndisiki nggih. Lah niku tiyang ingkang mengejar dunia nggih niku kadang yen kecekel niku ya ming mboten dangu napa kepuasanipun. Enake ming kepengin napa niku nggayuh sanesipun, kepengin kurang lan kepengin kurang, kepengin cara gampilipun menika ndelangak terus kan ngoten nggih. Margi napa donya kados dene dipun kados dene bayangan kala wau. Enten ngajengi awake dhewe terus. Walaupun sok tahu kecekel ya, ananging tetap kita mencari dan mencari yang namanya dunia. Ya. Selalu disii awake dhewe, tidak ada yang mengenal katanya puas. Ya. Karena dunia itu adalah mataul ghurur, ya. Kenikmatan yang menipu. Sesungguhnya yen wis kecekel ya, kepengin duwe mobil anyar, kepengin beli pit motor anyar, kepengin gadah penggayuan, ya paling kesenenge niku nggih ming sekitar 3 bulan sampai 6 bulan. Nah, selajengipun menika kepengin penggayuan ingkang sanesipun. Ananging ketika Allah Subhanahu wa taala menjanjikan tentang surullah yang surkum wa yustabit aqdamakum ya, asring-asring kita napa niku mirengaken ya. Kados dene tiyang kala wau sengingine enek etan ya, awake dhewe mlaku ngetan. Lah niku donyane awake dhewe niku kados dene bayangan. Kira-kira bayangane niku nututi awake dhewe napa pedhot, Pak? Napa pisah ngoten lho? Bu nututi nggih. Nah niku janjine pun Allah Subhanahu wa taala sing sapa wonge ngorbanke awake dhewe nggih, nolong agamane Allah Subhanahu wa taala. Pramila kados dene kala wau, dunia akan mengikutinya dan tunduk di hadapannya nggih. Tunduk. Saged amargi kita ampun ngantos kita sebagai tiyang ingkang beriman nggih. Kita menika justru malah napa dikendalikan oleh dunia niki kados dene waktu kemawon. Wonten ing alam donya duwe wektu kadang napa niku diatur wektu. Padahal waktu niku kedahipun kita sebagai seorang beriman sing ngatur wektu niku kita. Ketika ada panggilan Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar, pramila itulah peristirahatan kita. Itulah wajib panggilan kita. Sehingga napa niku kathah-kathah tiyang ingkang saleh, kathah tiyang ingkang ulama nggih paring piwartos bahwasanya sesungguhnya gesangipun kita menika cuma menunggu napa niku menunggu waktu salat. Menunggu waktu salat. Dadosipun napa kemawon aktivitas ingkang kita lampahi nggih sejatosipun niku mung sekedar menunggu waktu salat. Waktu datangnya napa niku absen dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Hayya 'alas shalah, mari menjalankan salat. Hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan. Wong sing menang ya kuwi sing ngedekne salat nggih. Pramila tiang-tiang ingkang ngedekne salat bahkan sholat di awal waktu dan sholat berjamaah, maka insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan meneguhkan pendiriannya, bahkan dalam dunianya pun tidak ketinggalan dengan yang lain. Akan tetapi berbeda dengan tiang ingkang pasok-pasolipun wektune entek, kadang sok sholat jamaah wae karang kading, sok kadang wektune sholat 5 waktu mawon, kadang sok ketrucut nggih.
keterucut. Kadang salat ijen kemawon sok kadang mboten salat. Kadang sok mengi setunggal pekan pisan salat Jumat tok. Enten apa mboten kinten-kinten? Ngoten niku dadosipun nglirwake Gusti Allah kemawon dilirwake. Aja gumun yen Allah Subhanahu wa taala nglirwake tiyang kala wau. Nggih napa nggih? Awake dhewe niku gesang wonten donyane Gusti Allah apa wonten gesang wonten donyane awake dhewe, Pak? Bu. Bu. Awake piyambak niku lho jenengan niku kinten-kinten urip wonten ngalam donyane Gusti Allah napa ngalam donyane sing gadah sanes. Pramila kedahipun nggih kala wau, kedahipun kita nggih mangertosi sing gawe urip. Kedahipun nggih menika minimal nggih nderek aturane Gusti Allah. Nggih napa nggih? Makanya pramila Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman bahwasanya yen kowe ora gelem manut miturut aturanku yen iso metuwa saka bumiku. Nah, kosok gambilipun ngoten niku. Metuwa saka langitku, padahal langit niki sabtuju. Padahal enten Bu, Pak, kinten-kinten tiyang ingkang sampun pernah nyentuh langit. Enten apa mboten? Pernah nyentuh langit. Nak ming awake dhewe dikabari langit niku enten nggih napa nggih? Saged kita lihat. Ya, nanging dereng enten tiyang ingkang pernah menyentuh langit. Nggih napa nggih? Kok ketoke ragu-ragu. Nak nunjuk riyen mawon. Kalau tinggal nunjuk riyen mawon. Bapak Ibu jamaah Masjid Nur Rahman insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bilih nurut napa niku akal lan keilmuan sejatosipun langit menika menawi kita pirsani niku kelihatannya kan bulat. Nggih napa nggih Pak? Rumasane awake dhewe niku langit niku lah bunder gitu. Padahal menurut keilmuan ingkang sampun dipun napa buktekaken nggih. Niku sejatosipun ternyata penemuan ilmuwan niku langit niku seperti halnya napa niku trompet. Nah, ini napa? Panjang, memanjang. Jadi mboten enten ibaratnya mboten enten batas sih. Betul saged dipun saneapaken mamene dipun ayat-ayat niku ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah niku ayat-ayat saged kita pirsani langsung saking keagungan Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kados dene napa? Kados dene petir, kados dene lautan. Lah niku ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Petir niku yen tiyang ingkang berpikiran niku tetep napa menggalih, tetep enten sing gawe petir. Kan ngoten nggih napa? Nah niku sesungguhnya segala sesuatu itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan ternyata engkau tidak menyadari bagaimana benda-benda itu, bagaimana makhluk-makhluk itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kados dipun napa riwayataken kados dene napa niku Bapak Ibu sekalian insyaallah pernah nate mirsani godhong gedang kita ora enak angin kadang kemlebat dhewe. Nggih napa nggih pernah deh. Daun pisang niku kadang sok mboten enten angin tapi kemlebat dhewe. Lah niku sesungguhnya itulah ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya semua makhluk Allah Subhanahu wa taala ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan ternyata kalian ini tidak menyadari. Berzikirnya napa niku petir. Lah petir niku sejatosipun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan kita rumasane ketakutan. Dan kita disuruh subhanallah, mengucap subhanallah ketika ada petir. Maha suci Allah. Ketika ombak di pantai beriak-riak menyentuh pantai, cara berzikirnya air di lautan seperti itu. Berzikirnya pramila itulah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Pramila orang-orang yang
bisa menyadari bagaimana kehidupan wonten ing alam dunya ini ternyata semuanya akan menjadi saksi pada panjenengan saka Allah. Ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Jamaah insyaallah kang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiang-tiang ingkang wonten ing alam dunya kalau rumen sampun kula aturaken nggih nalikanipun napa niku khotbah Jumat nggih, khotbah Jumat pilih tiang-tiang wonten ing alam dunya menika sejatosipun dipun bagi nggih menika wonten sekawan perangan. Monggo kita gatosaken sesarengan termasuk ingkang pundi panjenengan saka Allah nggih. Napa termasuk ingkang biasa-biasa kemawon wonten ing alam donya nanging sukses wonten ing akhirat? Napa termasuk ingkang sukses wonten ing alam donya, sukses wonten ing akhirat? Napa termasuk tiyang ingkang sukses wonten ing alam donya, cilaka wonten ing akhirat? Napa termasuk tiyang ingkang cilaka wonten ing alam donya, napa cilaka wonten ing akhirat? Kinten-kinten pilih nomor sukses wonten ing donya wonten ing akhirat, napa biasa wonten ing donya sukses wonten ing akhirat, napa sukses wonten ing alam donya cilaka wonten ing akhirat, napa cilaka ning donya wonten cilaka wonten ing akhirat. Kinten-kinten pilih pundi Pak Bu? Nomor setunggal. Biasane pilihane nomor setunggal iki apik dhewe. Sukses wonten ing alam dunya, sukses wonten ing akhirat. Mboten maitu Allahumma amin. Setiap tiang, bahkan tiang-tiang kang sepuh Pak Deman niku tetep kula yakin nggih niku yuswane kan langkung 50 tahun. Sampun pinten Pak De? Dipun walik. Niku tetep kula yakin nggih tasih ndonga supados dipun paringi yuswa ingkang panjang. Nggih napa, Dik? Amin. Lah niku padahal nggih memang betul sinten to tiyang ingkang sing paling dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang beruntung niku nggih menika tiyang ingkang panjang yuswanipun ananging berkah. Nggih, memang yuswane panjang dan berkah. Nanging yen dipun paringi yuswa kira-kira 150 tahun ngoten kersa mboten Pak De? Masya Allah. Pramila jamaah insyaallah kang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika umatipun ming nggih menika 60 sampai 70 tahun. Tiang ingkang ndonga wonten ing alam dunya tetep kepengin sehat. Nggih napa nggih? Kepengin rezekine lancar. Nggih napa nggih? Kepengin keluargane sakinah mawaddah warahmah, nggih. Kepengin duwite akeh. Kepengin disenengi wong akeh, nggih, mboten tau padudon. Nggih napa nggih? Tetep dongane sing sae-sae, mboten enten kok sing kepengin donga sing elek. Padahal wong pakaryane elek kemawon kepengin donga sing apik. Kados dene wong nyolong, nggih. Ngoten niku kepengin slamet, kepengin mboten konangan. Pramila napa Allah Subhanahu wa taala ngabulaken kinten-kinten napa dikabulne kabeh panyuwunan jenengan niku wau. Napa sampun dikabulne kabeh? Nah, pramila monggo kita muhasabah, introspeksi. Kenapa kok Allah Subhanahu wa taala kadang nggih padahal Allah Subhanahu wa taala maringaken ud'uni astajib lakum. Kon donga awake dhewe iki kon donga, Allah Subhanahu wa taala badhe ngijabah. Nggih, badhe ngijabah. Pramila monggo kala wau sampun kula aturaken tiyang ingkang sukses wonten ing alam donya, sukses wonten ing akhirat. Nggih menika tiang-tiang ingkang dipun paringi kelebihan, tiang-tiang ingkang dipun berkahi hidupipun, nggih. Tiang-tiang ingkang boten dipersulit dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam donya, bahkan nggih ananging nggih ugi sukses wonten ing akhirat. Kinten-kinten enten napa mboten Pak Bu? Kinten-kinten enten apa mboten? Lah dereng ngantuk to.
Nah, kinten-kinten nggih enten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sejatosipun yen nurut awake dhewe biasane yen sukses wonten ing alam donya niku biasane bondone akeh, derajate dhuwur minimal kan niku. Nggih napa nggih? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku jelas wangsul-wangsul kula aturaken bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi garwanipun Khadijah mempunyai bondo donya 2/3 dari perbendaharaan Mekah. Mekah. Yang sakniki Solo nih. Berarti duitnya triliunan, mboten ping miliatan. Ya, nanging uripe sederhana dan bersahaja menjadi contoh curi teladan. Sahabat para sahabat, salah satu baripun Abdurrahman bin Auf niku ingkang masyhur nggih, kepengin urip miskin wae mboten kelakon. Kepengin hidup miskin mboten kelakon. Napa ceritanipun? Ceritanipun kala rumiyin insyaallah perang Tabuk nggih, para sahabat niku nderek mriku nggih, bareng mantuk perang telat panen. Telat panen kurmane do bosok nggih, lajeng mboten pajeng, didol kan mboten pajeng. Lajeng wonten ingkang numbasi nggih menika Abdurrahman bin Auf berusaha untuk membeli kurma-kurma sahabat ini karena salah satunya mempunyai niatan untuk biar bondone sudo dadi wong miskin. Nah, nanging qadarullah karena kehendak Allah Subhanahu wa taala wonten napa niku raja zaman negeri zaman menika wonten pagebluk luar biasa nggih. Dipun aturi tabibipun nggih menika tidak ada jalan lain kecuali dengan kurma busuk. Kurma busuk. Dadosipun kurma ingkang sampun dipun tumbas para sahabat saking para sahabat kala wau saking Abdurrahman bin Auf dipun tumbas nggih menika raja zaman 10 kali lipat. Kira-kira tambah sugih napa tambah sugih, Pak? Kinten itu nyambung napa mboten? Kita kok mboten nyambung napa disampuni napa pripun? Niki ustaze ming saking jauh. Jamaah insyaallah nggih dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pramila ampun ngantos kita nggih. Kita menika selaku orang mukmin bahkan nggih minimal muslim nggih ampun ngantos nggadahi pendirian nggih menika ming sak cekape kemawon. Ming sak cekape kemawon. Selagi kita diberikan kesempatan, selagi kita diberikan kesehatan, selagi kita diberikan ilmu, selagi kita diberikan kesempatan, marilah kita berpikir minimal mempunyai keinginan supaya keturunan kita bahkan kita sendiri panjenengan sakallah nggadahi penggayuh ingkang tinggi. Amargi napa? Surganipun Allah Subhanahu wa taala nika mboten mirah, nggih. Surganipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten mirah. Pramila pripun caranipun Hasan Al-Basri nggih, Hasan Al-Basri ingkang terkenal luar biasa nggih. Niku kemawon dipun ceritani nggih, ada mendengar salah satu riwayat nggih, bahwasanya nanti orang yang terakhir kali memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala niku nggih menika seorang laki-laki yang badannya compang-camping ya. Napa niku bajunya robek-robek, celananya robek-robek. Karena apa? Karena dalam menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim niku kena besi-besi pengait di kiri dan kanannya jembatan Shiratal Mustaqim yang panjangnya kurang lebih 1.500 tahun. Kira-kira saged bayangake napa mboten Pak Bu? Jembatan dawane 1.500 tahun. Luweh cilik dipun ibarataken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika kados dene rambut niku disigar dadi 7. Luweh tajam daripada pedang yang paling tajam. Yen didak kira-kira pripun Pak? Wong napa niku jembatan bambu kemawon yen nggo keseimbangan ketoke jarang ingkang lolos misalkan 20 meter napa 15 meter mawon. Nggih napa nggih?
Cara logika ngoten niku. Lha pripun caranipun? Salah satu nggih kesempatan orang yang melewati jembatan Shirathul Mustaqim, nggih. Salah satunya adalah orang-orang yang istiqomah menjalankan sholat 5 waktu, nggih. Berjamaah apalagi nggih niku kados dene nggih menika secepat kilat. Secepat kilat. Nah, menika jengben pemisahanipun pisahe tiang-tiang kang betul-betul mukmin kalian reka-reka mukmin, reka-reka mukmin iki ya kadang ya sok salat. Nah nanging napa? Aras-arasen males. Salatipun males. Kadang gedeng kalian syariat Allah Subhanahu wa taala. Gur ngetok-ngetokne dekne niku ben dianggep wong mukmin. Nah nanging gedenge karo syariat Allah Subhanahu wa taala bahkan memerangi syariat Allah Subhanahu wa taala, nggih. Mboten mandang tiang-tiang nanging supados tiang kala wau dipun pandang tiang-tiang, mencari kedudukan di hadapan manusia. Pramila jamaah insyaallah yang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Niku salah satu galipun napa niku hal samangke wonten ing akhirat yang kejadian yang luar biasa akan terjadi pada kita semua panjenengan sok Allah ya. Sehingga monggo menika wonten ing alam donya menika tasih dados nggih samangke akhirat menika dados cerita sakniki nggih ananging samangke wonten alam donya dados critane awake dhewe wonten ing akhirat. Ketika kita sudah menginjakkan kaki di akhirat nggih ketika kita sudah dicabut nyawa kita oleh Allah Subhanahu wa taala pramila donya ming dadi cerita. Nggih napa nggih Pak Bu? Pramila monggo ngatos-atos muhasabah. Ampun ming napa niku sing penting wis kaya ngene sak lumrahe. Sing penting kaya banyu mili. Biasane kan pedoman ngoten niku. Nggih napa nggih? Sing menah sak tetahe wae Mas, kaya banyu mili ya wis glender sing penting tak tekane. Padahal banyu mili niku munggah napa mudhun? Nah, niku salah kaprah. Banyu mili malah saya nyelorot. Ora tahu banyu mili munggah niki kan mboten dikongko napa air mancur kan mboten nenten. Nalaripun banyu milu nggih mudhun, mboten enten. Pramila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyanjangne sok sinten sakniki luwih elek saka ndek wingi termasuk tiang-tiang kang cilaka. Saya meneh sesuk niku luwih elek saka dina iki tiang-tiang kang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pramila jamaah insyaallah kita berhormati Allah Subhanahu wa taala, monggo minimal kita nggadahi penggayuh. Minimal ampun ngantos wong-wong muslim, wong-wong Islam kuwi dianggep gur wong rendahan, wong-wong ngisoran, wong-wong barbar, wong-wong tukang nyodorke bantuan. Kalau kita kadang sedih nonton tiang-tiang napa niku dianggap orang muslim itu orang-orang yang rendahan. Nanging yang kita ketahui panjenengan Allah mengetahui orang-orang yang justru membikin peradaban itu adalah Islam. Sesungguhnya mereka itu cuman menggunakan aturan-aturan Islam. Sehingga kita karena apa? Karena panjenengan Allah kita ini yen anggone golek ilmu niku ming ngene niku sak cukupe kemawon nggih. Tanggung-tanggung. Wis cukupe ilmune cethek ananging sok keminter. Nggih napa nggih? Termasuk kula nggih. Pramila niku monggo kita gatosaken sesarengan. Monggo orang yang ilmunya lebih tinggi itu justru orang-orang yang karena tangannya lambene itu lebih dikerekne daripada hatinya. Hatinya itu dikedepankan. Kalau sidik-sidik napa niku enten pertanyaan, enten jawab napa niku enten pitakonan langsung dijawab. Nah, itu sesungguhnya kan kita mengetahui bagaimana orang-orang yang cerdas itu bisa memilahkan dan memilih tiang-tiang yang betul-betul dipun pilih dina Allah Subhanahu wa taala napa mboten. Ya, pramila dengan keilmuan panjenengan Allah minimal kita termasuk tiang-tiang kang kaping kalih. Nggih menika napa? Tiang intang wis biasa wonten alam donya, cukupan wonten alam donya amargi Allah Subhanahu wa taala mboten napa niku kalam Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala niku kaya dengan cukup, mboten kaya dengan miskin. Ya. Yen bondo donya niku yen tinggi napa niku
untuk kebutuhan niku cekap. Nanging yen kagem napa niku gaya hidup mboten cekap. Niku perbedaane tiang-tiang ingkang mukmin kalian mboten mukmin, maksudipun tiang-tiang ingkang nggadahi ilmu kalian mboten nggadahi ilmu. Pramila jamaah insyaallah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kados dene kala wau tiang-tiang kang nggadahi penggayuh, tiang-tiang kang sukses nggih menika tiang-tiang kang kados dene sahabat. Sahabat kala wau contohaken nggih Abdurrahman bin Auf nggih. Pernah salah satu galipun wekdal Abdurrahman bin Auf niku berinfak, bersedekah, menyokong kebutuhan janda Rasulullah SAW ketika meninggal dunia. Niku kurang lebih kalau yang di total rupiah niku 150 miliar. Sithik napa kae, Pak? Setunggal kali tok. Nah, Abdurrahman bin Auf niku nyokong keluarga Rasulullah SAW 150 miliar. Ewa dene awake dhewe kok uripe ibarate gur ndepit motor siji loro wae rumasane, alah ya wis cukup wae. Memang rezeki wis ditakdirnya. Padahal kita harus berikhtiar menjemput rezekinya Allah Subhanahu wa taala selagi bisa. Jangan sampai kita itu termasuk orang-orang yang termasuk orang-orang yang rendah, karena panjenengan Allah saged mirsani, saged ngrasakake, sakniki niku kira-kira duit niku sing nyekel donya napa mboten sakniki. Kira-kira duit sakniki lho. Jabatan yo nganggo duit. Nggih napa nggih? Gawe aturan niku nggih biasane sing duwe duit. Yen awake dhewe ora duwe duit, berarti kan nggih mung dadi dieksekusi. Maksudipun sing dadi konsumen kemawon. Mboten saged merintah, mboten saged damel panutan. Rencana dan kita menika leres. Pramila monggo kanthi maisha, kanthi berusaha, kanthi kepinginan, gadah cita-cita yen awake dhewe dereng kelakon sugih, ya. Rakyatan minimal kepengin sugih, ya, napa kagem yen aku sugih kepengin bangun pondok, yen aku sugih kepengin damel masjid ngendi-ngendi tak gawe masjid. Minimal gadahi keinginan yang luar biasa untuk peradaban umat, ya, peradaban umat. Mboten ming kagem senengan dhewe-dhewe, mboten ming kagem napa niku pamer-pameran, mboten kagem nggih menika kemewahan saja. Ananging betul-betul kita berusaha, ya, untuk kemaslahatan umat, ya. Amargi bondo donya, bahkan tiang-tiang kang pejah niku kan pertama kali yang diinginkan kembali ke dunia napa Pak Bu? Kepengen sedekah, ya. Sedekah niku biasanya kan mawi harta, gitu nggih. Kenapa dengan sedekah? Karena harta menika, harta benda niku nikmatnya bisa saja Allah Subhanahu wa taala menghitung dua. Karena nanti akan dihisab, ditanyai oleh Allah Subhanahu wa taala dari mana datangnya dan untuk apa digunakan. Yen kalih berarti pahalane awake dhewe 1000 iso dene napa niku pahalane 2000. Bahkan bisa dikalikan 10. Luar biasa, nggih. Pramila jamaah insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau mau minimal tiang ingkang sempit di dunia, luas utawi sukses wonten ing akhirat. Nggih menika tiang-tiang raketang sanadyan wonten ing alam donya, awake dhewe dereng dipun kabulne, kepengin sugih dereng dipun kabulne, kepengin pinter dereng dipun kabulne, kepengin dadi presiden dereng dikabulne, kepengin napa niku bangun masjid dereng dikabulne. Insyaallah kanthi niatan panjenengan saka Allah. Ana idadoni abdi betul-betul terrealisasi di akhirat kelak. Ana idadoni abdi niku Allah Subhanahu wa taala niku maha pirsa, maha mengetahui, asami al-basar, maha melihat dan maha mendengar segala sesuatu yang terbersit dari dalam hati kita. Itu Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Yen awake dhewe dereng pernah gagas, dereng pernah mikir, dereng pernah kepengin kira-kira dikabulne kali Gusti Allah napa mboten? Mikir we mboten tahu, mikir men mboten tahu, kepengin apik we
jarang. Kon tanggane yen tumbas malah meri dengki. Nah, aja-aja malah pikantuk dosa malahan. Yen tetanggane sedereke ya. Niku harusnya ingin napa tambah seneng. Itu insyaallah akan mendapatkan berkah kita. Itulah cobaan kita. Nah, mila jamaah insyaallah kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kaping ketiga nggih menika tiyang-tiyang kang sukses wonten ing alam donya ananging nggih menika cilaka wonten ing akhirat. Kados dene tiyang-tiyang kang boten gadahi Islam, boten memeluk agama Islam. Kira-kira sanadyan tiyang sanesipun Islam menika sedekah sak gedene bumi ya. Kira-kira dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala napa mboten Pak Bu? Sedekah napa nyumbang pesantren, nyumbang masjid, nyumbang pondok, kaya duit kiai, ndamelke omah kiai, ananging tiyang kala wau sanes Islam. Kira-kira ditampi Gusti Allah napa mboten? Nah, niku bentene ketoke nek donya subuhe ra umum ya, sehat kabeh keluargane, ayem tentrem ananging kalau tidak Islam ya. Niku mboten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ketoke sukses wonten alam donya aja-aja niku istidrat ya. Dipun lulu dening Allah Subhanahu wa taala. Memang Allah Subhanahu wa taala maringi napa ngabulke keinginane hamba niku kadang dipun kabulke wonten alam donya. Dipun kabulke napa? Kanthi bondo donya, kanthi kesehatan, kanthi jabatan. Nah, amargi napa? Tiyang kala wau pernah berbuat baik dan Allah Subhanahu wa taala ketika orang ini nanti memasuki napa niku akhirat Allah Subhanahu wa taala mboten enten balesan malih. Entek. Amal baik niku mentek. Dadine enake gur amal jelek. Kira-kira saged mlebet surga napa mboten kinten-kinten yen amal jelek tok. Nah, niku amargi napa? Batasipun tiyang kang muslim nika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku tiyang-tiyang ingkang napa niku sukses wonten ing alam donya, sukses cilaka wonten ing akhirat. Kaping sekawan nggih menika tiyang-tiyang ingkang cilaka wonten ing alam donya, bahkan cilaka wonten ing akhirat. Kira-kira enek napa mboten ngoten niku? Bahkan kathah. Allah Subhanahu wa taala jelas-jelas nunjukaken setunggal mlebet surga, 999 mlebet neraka. Nggih. 999 mlebet neraka, setunggal mlebet surga, nggih. Tiyang nalikanipun wonten ing alam donya wis napa niku? Wis ora Islam, bodoh, ora pinter nggih. Ora duwe duit alias kere, nggih. Malah minteri, kira-kira enten apa mboten? Enten. Nah, pramila Allah Subhanahu wa taala nggambarke, ya. Wis ora pinter malah minteri, ya. Malah nyeritani, ya. Naudzubillah min dzalik, ya. Niku wis carane napa niku wasul-wasul kula aturaken bodoh murukab. Wis ora ngerti malah minteri, nyeritani, ya. Jlentrehke. Naudzubillah min dzalik, ya. Kepengin napa niku kepengin sugih, yen sugih engko tak nggo maksiat, tak nggo napa niku memerangi agama Allah Subhanahu wa taala, tak nggo foya-foya, tak nggo napa kemawon sing liripun nggih menika ngumbar hawa nafsu. Nah niku dereng sugih kemawon tiyang kala wau nggih, miskin akan tapi mempunyai keinginan supaya diberikan harta benda yang banyak akan digunakan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sama dengan orang yang diberikan harta kala wau digunakan untuk bermaksiat. Naudzubillah ini. Nah, wong ora duwe duit kepengin duwe duit nggih. Yen duwe duit arti nggo bermaksiat, padahal Allah Subhanahu wa taala ora ngabulke nalikane wonten ing alam donya, tetep kere, tetep miskin. Ananging piyambake kala wau duwe angen-angen, duwe cita-cita, duwe kepinginan, kepengin sugih, yen sugih duwite arti nggo foya-foya, arti nggo bermaksiat, bahkan untuk memerangi agama Allah Subhanahu wa taala. Lah niku cilaka wonten ing alam donya, cilaka wonten ing akhirat.
Pramila jamaah insyaallah dengan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Intinipun monggo kita ampun napa niku ming cukup semene wae, ampun ngantos ming sekedar ngono napa niku wau kados banyu mili. Sing penting sak lumrahe wae melu arus. Biasane sing bentenaken niku wau sing benten arus. Lah wong napa? Lah wong setunggal mlebu surga 999 mlebu neraka. Maka Allah Subhanahu wa taala seandainya kamu mengikuti kebanyakan manusia, niscaya kamu akan celaka. Justru sing akeh wonge niku badhe cilaka. Maka jamaah insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nggih jelas-jelas Allah Subhanahu wa taala berfirman, monggo kita muhasabah, kita gatosaken, kita terpaken wonten ing donya sak menika keadaan menika, apalagi menika akhir zaman nggih. Segala sesuatu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama nggih menika arbu ilmu akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang saleh. Pramila betul-betul kumpulono tiyang ingkang saleh. Ampun ngumpuli tiyang ingkang salah. Nggih. Cekap semanten Bapak Ibu sekalian, jamaah insyaallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kirang langkung mugi-mugi nambahi keilmuan kita, nambahi keberkahan hidup kita. Mugi-mugi kita termasuk tiang-tiang kang beruntung fid dunya wal akhirah. Amin. Tiang-tiang kang sukses fid dunya wal akhirah. Kita saged dipun tebihaken kanthi balak walaupun Allah Subhanahu wa taala sampun nyatet wontenipun lauh mahfuz catatan amal kita, perjalanan hidup kita, nanging kanthi kita muhasabah, kanthi kita ikhtiar nggih, silaturahim, ikhtiar thalabul ilmi, insyaallah menika betul-betul dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dados tolak balak nggih, saged napa niku nyingkirke nggih. Tolak balak cilakanipun sing sampun dipun tulis dina Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo kita tutup kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saking kula cekap akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.